Pancakesuma akan segera dimulai. Sabda alam meneru, melantunkan takbir keagungan, sementara pilar-pilar di dunia pun ropos sudah, digerogoti taring-taring duniawi. Yang tertinggal hanyalah tulang belulang, putus asa, merintih, pasrah di rongga kematian. Hadirin pemirsa mitra tercinta, khususnya masyarakat Rancamulya yang terkasih, di dalam kesempatan malam yang penuh kebahagiaan ini, dari kami atas nama pemandu acara beserta kerabat kerja sekaligus pimpinan, mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila di dalam pementasan kami nanti ada sindir yang kurang terukir, tata bahasa yang kurang sempurna. Al insanu mahayul kotohi wanisan, maklum kami manusia biasa, tempatnya salah lupa alma dan dosa. Dalam malam yang penuh kebahagiaan ini akan mengambil satu buah tema cerita dengan judul kalimatnya Rahasia Ilahi dalam serial Siluman Kali Berantas. Rahasia Ilahi dalam serial Siluman Kali Berantas. Di dalam cerita ini melibatkan aktor dan aktris kenamaan Sandiwara Pancakesuma, di antaranya Denmas Halus Luciani berperan sebagai Waringin Anom, Ompong Adi Jamak berperan sebagai Jaka Purba, Dion Luciani berperan sebagai Raden Palguna, Warsim Indralayan berperan sebagai Kiai Muslim, dan Gendon Adilaga berperan sebagai Ki Mojo. Juga tidak ketinggalan sederetan artis-artis kenamaan Pancakesuma, di antaranya Asi Andoko sebagai Nyi Giri Laguman, Wulan Kutil sebagai Nyi Sulastri, Ningsih Widastuti berperan sebagai Nyi Mayang Sari. Hadirin, malam ini Anda akan terpingkal-pingkal olehnya karena bodor kesohor yang akan bocok perut Anda, di antaranya Wakutil, Wakedok, Wakomprak, dan Wakutil. Hadirin pemirsa, itulah tadi
susunan para pelaku Pancasuma. Semoga di dalam cerita ini Anda mengambil hikmah yang baik, uang yang nista. Akhirnya dari kami pemandu acara ucapkan selamat menonton, selamat menyaksikan dengan tampilnya cerita Rahasia Ilahi dalam serial Siluman Kali Berantai. Wahai kami prajurit dan persanglang Kimojo, hancurkan pondok pesantren Kiai Muktiga. Ayo hancurkan pondok pesantren Kiai Muktiga. Ayo maju kabeh para santri Cirbasun Jika Mawabea, segala pengorbanan. Sing hati-hati pada santri. Ayo hadapi ayo maju pada santri. Ayo, aduh, sing hati-hati. Maju, maju Wan, sing hati-hati Wawan. Iya, bagus. Ayo, ayo, hati-hati. Hati-hati di porosan. Ayo. Maju! Wah, tobat. Hebat sih, kawan. Yes, shoot. What? Shoot. Awas, awas. Hati-hati. Maju! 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 Tobat, jadi kamerawi. Maju! Maju! Waduh! Ampun! Waduh! Jadi kamerawi. Sengaja jenik. Aduh, hebat. Maju! What? Waduh, mampus ya Raja. Ayo, siapa maning sing bakal tumandang ya? Para kadang santri di prayogane jihad fisabilillah aja pantang mundur ya. Ayo, iya. Ayo, maju. Jaga tangan, hadapi
kabeh para anak kudus sang Hyang, kabeh para santri sing hati-hati. Siap. Sing hati-hati. Maju Siraya. Ya, siap. Ya, siap. Ya, siap. Awas. Hati-hati Rayi. Lincah Siraya. Ayo, Joko. Awas. Bangsa. Siap. Au. Mampus kau bangsat. Ya. Siap. Mati kau. Ya kau. Aduh, kurang ajar. Bangsa. Kecil-kecil tapi lincah. Kecil cabai rawit. Ayo. Awas kau. Hati-hati. Hai. Hai. Mati kau bangsat. Suruh ajar kau. Siap. Siap. Mati kau. Aduh. Wawan. Aduh. Tolong. Ayo, hati-hati. Baik, Wak. Ayo. Ajis. Di situ ada Ajis. Ajis Paus. Awas rancas. Hati-hati rancas. Siap. Siap. Hai. Siap. Siap. Hai. Mampus kau bangsat. Siap. Hai. Siap. Hai. Mati kau. Kurang ajar. Aduh, bangsat beraninya main belakang. Hei. Ayo Lindo, maju Lindo, lawan satu persatu Lindo. Awas Lindo, hati-hati Lindo. Iya, hai, yang hapus kau. Siap, langsung kau. Iya, siap, mati kau bangsat. Aduh. Hei. Ayo Jis, Ayo, tunjukkan Jis. maju Joko. Ayo Lindo. Ayo Lerdu, aja turu perlu. Lindo. Maju. Siap. Itu. Langsung. Siap. Kurang ajar. Iya. Mati kau. Aduh. Awas. Ayo. Ajis bareng ning desane Solo Ajis.
Wakit karo anak ga. Baik siu. Oh, awas. Aduh. Mati kau bangsa. Ayo, tolong siapa yo? Ayo, tolong siapa? Tolong siapa? Aduh. Anaknya bangun. Anaknya bangun. Bapaknya. Anaknya gotos si bapaknya. Bapaknya. Modar bapak. Puas bapaknya mati. Ayo Lindo. Awas itu. Hati-hati Lindo. Jurus kursi terbang. Ayo. Bagus. Lindo. Ayo. Bagus. Waduh. Hati-hati wah. Kenapa tua wah? Hati-hati wah. Kenapa tua wah? Aduh. kau kurang ajar, sungguh hebat. Ayo Ajis, aduh, tolong Lindo, tolong. Salah Lindo, salah. Aduh. Ayo. Jurus nolong gedang. Iya. Wawan ya. Wawan terus wawan. Bareng gue. Nah, wawan be. Wah, awas racun kecone aku tuh. Kecone racun, kecone Lindo mah. Aduh. Kurang ajar sudah. Aduh. Siap. Bangsat. Ayo, lawan anak kecil. Baik, ya. Aduh, ancok, aduh Lindo. Lindo.
Ayo. Iya. Ya, ada. Tolong. Tolong ada tolong. Tolong woi. Woi. Aduh, Ibu Dani, Cak. Ibu Dani. Tolong. Ibu Dani. Ibu Ampun, Dani. tolong. Tolong woi. Aja woi. Aduh, ada. Bocah. Dorong bocah, bangun. Dolindo. Si Rana Rap niat dalang beli sih. Ya, so tembok tua ni radinggo. Kalau nyolong pepeane warsi kaya apa pun. Ayo. Mundur! Panas! Sukara! Kebakaran bener! Kebakaran bener! Hei, kebakaran! Ibu, kebakaran! Panas! Kebakaran, Ibu! Kebakaran! Oh, kebakaran! Panas! Panas! Astagfirullahaladzim. La hawla wa la quwata illa billahil azim. Masya Allah. Ibarat sastra wis kuaca, ibarat cangkriman wis kebatu. Api berkorbar sengaja mengguyur pondok pesantren sing anan ning kali brantes, seolah-olah ana salah suwijining manusia kang sengaja nepak raja nunggang kaya. Nanging dene ingsun Kim Muslim ora gimir semenir lan ora serap seberas. Lamun ia bener api berkobar aja dianggap sepele Kiai Muslim bakal menciptakan suwijining tirta maya gangga, tirta araning banyu gangga, banyu kang gedening luar biasa. Kanggo apa Kiai Muslim murid Sunan Kalijaga. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billahil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Udan! Kebanjiran! Kebanjiran! Sudah cukup. Hebat Kiai. Udan! Hadis! Hadis!
Hebat Kiai. Eling-eling murid Sunan Kalijaga. Ulukane Kiai Muslim. Kiai aja geret rasa senang. Ki Mojo rasa penasaran, pengen menakar ilmu sing dimiliki di Kiai. Lamun gunung sepira dhuwure, laut sepira ambane, sumur sepira jerone, bakal terjajangi ilmu sing dimiliki di Kiai. Oh ya Dewa yang jagat agung, jaluk doa restu nih, Dewa Brahma, Dewa Wisnu, tolong. Kimojo aja tepak ganda rasa bangga aja hadiran sirawong sak. Ingat Kimojo, tentu nih sira ingat sanalika bengen sabda guru anai Gusti Sunan Kalijaga. Sanalika sira penganut ajaran-ajaran agama ini, tapi hakikatnya sira murka pendiriane Kimojo. Kamu dia estu sirah suwi-cilik cilat aja dianggap Kiai Muslim Andre Kongkon Kimojo. Apa yang terjadi di hadapan sirah Kimojo? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah Masya Allah. Tunggak jati ning pesarean, nyandang asing kaya ngapa Kimojo ketenger mangsa urung Kimojo. Kiai Ya, kader pada murid Sunan Kalijaga Kiai Muslim temtune ning sedrone atine Kiai Tan katanya sewise Kimojo ninggalaken kepercayaane aku agama kesangyangan karena terpancing ning ucapan lan pucuk rawi Kiai Muslim sehingga iso mancing ning ajaran agama Islam. Bokat kita memanju ning agama Islam ku enak, bokat kita memanju ning Islam ku bakal kita kesugih. Ternyata sewise nglakoni ya mancing Islam blenak buati repote bae enak lagi turu kongkon tangi kecapak kecopok jengkang jengting jengkang jengking mulane sekian Kimojo ngadep karo Kiai Temblek jadian dinakian isun bakal ninggalaken ajaran agama Sida beli sudi dunia lawan akhirat.
Ki Mojo. Nun apa? Nun. Ana paribasane alon-alon asal kelakon, gremet-gremet asal selamet. Aja gugup, ari wong gugup tembanging tiwas. Isun weruh marang pribadimu. Kawilang sawijining santri ing Rama Guru Sunan Kalijaga sing ana ning Kadilangu. Ya. Ki Majo wong sakti mandraguna. Tapi aja kadiraning saktine. Mestine sira kudu inget. Di atas gunung masih ana langit. Di atas langit masih ana Sidratul Muntaha. Wong sakti bakal yang mati, wong Tijaya bakal yang perlaya, wong mandraguna bakal yang sirna. Alah, ngomong-ngomongannya kiai, kari kiai ku sering dakwah. Kiai, Ya. Ki Mojo ngomong sepisan mani ngekok. Astagfirullahaladzim. Omongannya wong endi kuno? Kok Wong Islam kaya konon. Apa ngomong astagfirullah, kesandung astagfirullah, kapan deleng bokong gede, alhamdulillah. Ya rombongan enti. kuwi iku wis dadi tradisine kita wong urip Ki Mojo. Kiai, Dalem. mumpung adoh karo gurune yang sirah, Iya. Guru Sunan Kalijaga. Ayo kita wong roro tinggalaken ajarane Sunan Kalijaga. Melu karo Ki Mojo, ya mancing ning ajaran agama saya warisan saking nenek moyang. Karena agama saya mah beli gawe repot, sejene agama ning sira gawe repot. Melu karo isun. Ingat Ki Mojo, Ya, semangsane kita urip ning alam dunya aja selewa-lewa. Wong selewa-lewa bakalen cilaka. Senajan sira sipate adoh karo agama, tentune sira pengen manjing swarga. Sebab jare pituture Kanjeng Nabi sing aran swarga ku tempat panggonan kang paling bahagia. Barang sira urip ning alam dunya wis karuan ngadiraken ing gagahe, ngadiraken ing saktine, murka urip ing sira ning dunya. alah empet karet. Kiai maka ngomong ora ada swarga neraka swarga. Besok lamun ning dunya nandure bener, besok mengko mati bakal ketemu ke swarga. Kayak wis pernah modar bae. Ngomong secara akal ya, akal sing sehat. Bukti mah kita lagi diurip ning dunya, ya. Iya. Ana swarga lan neraka. Ya, tergantung amalan perbuatan kita. Apa wong beli bener bakal ketemu lawan neraka. Contohnya apa? Wong nyolong, ya, dicandak, dijeblosakan di penjara, pun neraka. Masya Allah. Aja besok mengkuning swarga di neraka. Bu temen beli beruh. Menurut Kiai Muslim, inna dina indallahi Islam. Orang anak agama kang diri dening Allah sekejaba agama Islam. Ya. Mulane duweni konsep lakum dinukum waliyadin. Pegangan takui Al-Qur'anul Karim. Agama Islam ora ana paksaan bagi wong sejen. Sira bagi sira penganut ajaran agama saya mangga. Islam ora mempengaruhi langka. Toli agama Islam mah pilih kasih pandang saya. Totok sama ndepek, ngadeg sama dur, ringan sama dijingking, berat pun sama dipikul. Iku menurut ajaran agama Islam. Allah, ngalem-ngalem bae agama dan dewa. Agama sing paling mulia agama Islam. Agama sing diridhoi ning pangeran agama Islam. Soten jare sira. Leban dika istimewahane agama sira. Sreding sira kepati basa. Ora bisa dielingaken lebanti kemewahane agama Islam. Tentunya sira ingat pitutur yang Kanjeng Nabi kang wis kagores Qur'anul Karim. Ya. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Ing setuhune Gusti Allah merintahkan kabeh manusia urip ning alam dunya kongkon gawe bener lan nanduri kebagusan. Barang sira urip ning dunya sekuta-kuta raja, ya wong Islam tuntunannya kon bener.
kon bagus, kon eling sesama manusia sepadan urip ning alam dunia. Tapi menurut cara sirah, apa wong Islam wong bener? Ah, ya Wong paling Islam wong jujur. iya. Bih, Loh, ngomong apa tembelak? maksudnya sirah? Apa sirah beli berlatar kejadian? Iya. Anak kejadian bom bunuh diri. Suwise dicadak pelaku ditakoni agama apa? Islam. Anak maning guru merkosa muridnya. Suwise dicadak ditakoni agama Islam. Bagus wong Islam kok goblok. Ya Allah. Jadi artinya kayak dene Ki Mojo nuntut ning kebenaran agama Islam, Ya. ajaran Islam. Ki Mojo, Nun, kula arep takon karo sampean. Kejadian pirang-pirang kejadian pembegalan, Ya. pembakaran iku sing dilakukan wong urip ning alam dunya. Sawise kejadian mau tertangkap lakune. Dicadak, dideleng KTP-ne agamane agama Islam. Islam. Ana maning pemerkosaan. Iya, antara bocah nom karo bocah nom diperkosa. Anaknya kiai merkosa santrine. Iya. Kejadian maning kuwen dideleng KTP-ne agamane agama Islam. Agamane Islam. Ngrungu beli. Iya. Anak beli wong sayang merkosa entok. Langka. Iya. Anak beli wong sayang merkosa kebo. Langka. Kula arep takon karo sampeyan. Perilaku kang kaya mengkonon, penggarongan, penculikan, pembegalan, pemerkosaan sawise deleng KTP-ne agama Islam sing berbuat mengkonon agamane ta manusiane. Jawab, agamane ta manusiane sing berbuat kang kurang bagus ning alam dunia. Dia sing merkosa wong. Dia menusane. Manusiane, Sing melakukan bom bunuh diri. Dia menusane. manusiane. Ya. Apa ajaran agama Islam ngajarna ning perbuatan yang manusia kang kaya oknum manusiane sing bener. Islam ngajarna kongkon bener, kongkon nandur kebagusan urip ning alam dunia. Ki Mojo wis kian ajakan Kau dingin. iya Melakukan bom bunuh diri. iya Dudu agamane menusane ya. manusiane Murid diperkosa ning gurune. Ya dudu agamane Dudu menusane. agamane Berarti manusia. penuh oknum agama. oknum Pinter berarti boleh dia matian baik. iya tak Tolikan rombongan kian ki, apa rombongan kiai ngarep-ngarepe kana wong mati baik ini. loh Ya lumayan dengan mangan jabur seminggu beli tuku di warung. Rombongan kian gini. Perang mamulane beli sudi. Sawise kita bareng-bareng sabda guru ning Sunan Kalijaga sawise dirasakaken blenak. Mari kita mah dadi wong Islam. Enak dadi wong sangyang bebas pelekara. Ki Mojo. Nun, sekian wis aja kaken lewa aja sekuta-kuta raja aja gawe contoh karo masyarakat kang ora bagus. Sira sekian nurut balika. Orang nurut apa kang bakal terjadi ning hadapan yang sira Ki Mojo? Kiai Iya. isun ngomong sepisan manining sira. Lamun kiai masih sayang ning rabine sira. Iya. Masih eman ning anak yang sira. Long tolong kiai Maria sabda guru ning Sunan Kali melu karo ajarane isun. Kiai Muslim ora bakal tunduk marang aturan yang sira Ki Mojo. Iya, tentunya sira ingat sanalika sabda guru bareng anan rama guru Sunan Kalijaga sing anan pondok pesantren Kadilango. Dudu kula sing murka, sampean sing murka. Nur beli, ayo lagi balika mulia. Kiai Iya. aja gerek seneng, aja gerek bangga. Selagi isun mojo masih bisa ngadeg beli mungkin terjadi sila bisa ngembangkan ajaran Sunan Kalijaga. Kang dadi batu sanduan kiai.
Ki Mojo. Nun. Tak krongok-krongok nane ucapanmu laksana bara kawat candra di muka, seolah-olah menganguskan jantung membakar jiwa ning Kiai Muslim. Aja sumbar-sumbar kemana kan? Dasar Ki Mojo, wong murka, wong bersifat candala. Lesan Ki Mojo itu sifatnya manusia biasa, sifatnya satu hewan. Tobat, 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 tobat. Aduh Gustiku lampun beli kuat nyang galarane ibu sambat-sambat kayak beli kuat ningen dinitip di ning sapat yang raka. Aduh, Masya Allah. Dasar Ki Mojo sifatnya dengkilan antara murka. Allah tidak mengizinkan kehendake wong kang murka urip ning alam dunya. Justru sira murka karena sira ngadiraken kesaktian yang sira. Justru karena sira murka ngadiraken kewalian yang sira. Kawilang swijining sinatria birawana raga. Satria kang langka pilih tanding urip ning alam dunia. Tapi apa akibatnya Ki Mojo? Kiai, ampun Kiai, ampun Ki Mojo. Bukan beli semono Kiai. cakep jembar kaya sintrung amun-amun kaya jagat melu nangisi aya jerman ini aja ini sarang canon lurai gedeng kang ngono kopral minang kene wong sing paling eman dewek sarang boketika sarang nopi kaya gede mimi epika sampun songong lamun Ki Mojo Isu Kiai. tentunya kaya dene sira inget ucap lan pangandikaning Rama Guru Sunan Kalijaga sanalika awakmu bareng sabda guru ning pondok pesantren Kadina. Apa jare pituturing Rama Guru Sunan Kalijaga? Rong perkara tanggung jawab wong urip ning alam. Kang nomor siji, kita urip ning alam dunya kudu bisa nguripi wong sing lagi urip. Kang nomor loro, kita urip ning dunya kudu bisa nguripi wong sing wis mati uripe. Ngerti tembung yang mau Ki Mojo? Orang arti Kiai. Sing arane kita urip ning dunya kudu bisa nguripi wong sing lagi urip. Dalam arti wong sing urip ning alam dunya orang duwe kudu
sadar lan aja duweni sifat keantara murka. Justru kita urip kudu bisa merendahkan pikirane wong sejen sing lagi menjiwai urip murka ning alam dunia. Kiai, Iya, Ki Mojo rasa keduhung. Ki Mojo bersumpah ning ngadepane Kiai Muslim arep ngomong apa sirah? ora bakal diulangi maning perbuatan kang kaya Maturi mengkene. kesuwun dumateng Bapakku karena diminangkan saking Kapolsek Dewek Eman sayang selawase. Bapakku karena diminangkan saking Kapolsek Dewek. Ki Mojo, Isun Kiai, yen sira wujude wis ganti rupa. Sanalika mau wujuding sipating manusia biasa, sekian wis ganti rupa satu hewan kang buas, yaiku macan aran. Kiai, Iya, isun tulung ning Kiai Muslim. Tulung roba wujud di aku aja wujud kang kaya mengkenen Kiai. ora bisa Ki Mojo. Senajan sira ngomong sedina ping pitu sampai netesna banyu mata kang berlimpah, ora bakal karena ajabing sira wis menentukan. Ya, Gusti Allah wis menentukan ajabing ning manusia sing bersifat sanggala gatri, sing bersifat murka. Jadi menurut Kiai isun bisa robah maning Kiai. Iya, Kiai, mo ya pokat wis kudune nasibe Ki Mojo. Tapi tulung ning Kiai Muslim. Serening aku wis wujud kang kaya mengkene. Ora pantes bebaturan lawan Kiai Muslim. Ki Mojo jaluk tempat panggonan Kiai. hari sekian muriding sira prajuriteng sira pada mendi. Sambat-sambat setengah mati harapan tulung ning sapa. Bapak Kapolsek, Bapak Karenadi Iman sayang selawat sesomor ora bakal ilang. Bapak Karnadi saking Kapolsek sarang mimi pikanok pikane gede. Pada mendi Anak Kiai, dikumpulna kongkon marah. wadia balaku. Anak putusan yang kumpul ya. Ayo kumpul ya. Samar beli anak putusan ya. Pangling beli ning isun. Suarane mah beli aneh. Ki Mojo pimpinan ning sira. Ya dewa Ki Mojo. Ya dewa. Para sangya, Pripun? saiki wis aja dipikiri lan aja cilik pikir. Kejadian kian iki wis takdireng Ki Mojo kang minangka pimpinaning sira. Para sangya. Justru wanti-wantine ingsun Kiai Muslim karo sira. Sawise kejadian kang kaya mengkenen, Ki Mojo ganti wujud ganti sifat. Ya, sira kang minangka dadi prajurite, ayo tuntunen Ki Mojo. Dituntun mentik ini manusia. Ngaturaken matur kesuwun dumateng Bapak Kapolsek karena dingi kantun gilirane Bapak Tarsono pembinaran
kudu Bapak Tarsono minangkane Bapak pembina di Ki Mojo ora pantes ditaruh ning desa. Terus Ki Mojo ora pantes ditaruh ning kota karena wis ganti wujud-wujude satuan. nggih, Dadi sira kang minangka dadi anak buahe nggih. majan yen tuntunen ditaruh ning alas kali Brantas. Mengko benjang bakal dadi penghunine alas kali Brantas. Kiai Iya. isun dipai genah ning kali Brantas konon Kiai. Ora pindho gawa. Pertama-tama Ki Mojo ngucapaken terima kasih Kiai. Sewise Kiai ngupai hati kang murah anak putu Sangyang bebarengan nempati ning alas kali Brantas. Ayo Jis, perasaannya. sedurunge sira mangkat Nggih, Kang. tulung sampai kakening anak lan keluargane isun Jis. Sampai akan Kang nggih, tak sampai akan. Kiai Iya. tertinggal kari Ayo Kiai. lagi mangkat. Yuk. Ayo makan. Tak berantem Jis. Makan temoni sing duwe banyu. Wis karuan wong wadon lagi keri. Ayo cah makan ayo. Ayo anak putu Sangyang mangkat ning kali Brantas Sing ya. nemoni sing duwe banyu ayo. Bapak Tarsono minangkane Bapak ngaturakeun matur kesun kantune gilirane Bapak Rosadi minangkane Bapak Babinsa ngaturaken kebingahan Bapak Babinsa Bapak Rosadi kang hormati Ki Mojo sampai tekan endi nutuki amarah nafsu ning sira. Saiki sira wis ana ning kali Brantas. Tinggal mengko ingsun Kiai Muslim ngawasi sing kadoan lan bakal ingsun gawe pitutur kalau anak lan keluargane. Ki Mojo selamat tinggal ya Ki Mojo.